Bu Iris. Lah ora sitok ceplok ngono iki. Masya Allah. Ya aku. Masya Allah dik nek wedi ya. Entar ge mangan. Mulai ge mangan. Sak cepane iki lho. Awo apa yang? Iki lawa soto ya nek. Soto. Heeh, rawon ndok karo sambel ya nek. Iki sambel karo sak lowet, sak cowek iki. Oh, ndak ne pedes ya iki. Lah ngene plok wong sing lambene nyinyir kae lho mari. Mbak aku mbek soto ae. Ya wis nyane nang mbek soto. Mbek soto kuwi wis. Ya. Kayak jeruk nipis yang. Jeruk nipis. Heeh. Tak pokoke jeruk nipis. Adik-adik apa kan? Aku udah makan sama soto. Sama soto. Ya oke oke. Gak sama telur ini aja? Ya aku mau makan sama itu emang. Aku sama ini kan? Tiap pak lagi yang? Kayak jeruk nipis cos no. Tiap pak lagi? Jadi soro nih soto nih tuh yang tipers no. Oh tipers surat teplok toh? Gak. Oke. Okay. Nanti teplok aja tak teplok no plok. Gak dari pers no. Oh cuaca. Waduh. Enak iki, terus karo piye Iris cul-culi dadar iki yang ben lemu aku kok. Iki lho dadar iki nek kene wae kene, lho tak teplokno nek kene. Dadare teplokno sego. Dadar iki separo ae ya. Koma komitmen to ya yang kok sok. Ngene. Bu Iris. Heeh, iki. Lah ora sitok ceplok ngono kuwi. Wah, iki. Masya Allah. Ya. Masa wedik nek gwedi ya Allah. Aku cowili. Iku mangkok gawe kabeh nang sing gedhe aku genyon calanan. Kolesterol. Nek aku semangano kolesterol. Ya. Apa sambel kuwi? Ke sambel kayak kecap, Kak. Enggak awakmu pedesen mbok sambel kuwi. Ora. Kan wis mimi biasa lawuh godhong-godhongan kok lawuh dadar kok ngono anggo tengem loro wis tak toleh nang drebus iki aman ya aman wis tak mat nek aku semangat dhewe cuwili sak ibrek ngene iki soto nih sebagai jeruk ini. Cowok enang teplok aja ngilak wes. Iki masam doke loro wifi loro. Doke telu wis. Loro. Nek dik neng doke gawe di telu pira doke ombon sak mene. Sak mene. Nek aku doke cowilik lu sak ipret ngene mah cilik. Wis bek soto ae wis doke cilik rapopo.